rasa antri mboten beta sen sopo. Lah kenapa? Cek lompok. Oh iya. Yo, jarek lompok e mbok Paisah. Gol, kowe te ora duwe welas. Jare lompok Pak Paisah. Gol! Wes totalan lompok siji. Ya Allah Gusti, ya lompoke sambat Pak Paisah kita. Iya nih, siji yo nganggo jari lompok Pak Sok. Balap Pak Soni mbak arep putune. Mbak Soni, sing sabar ya mbak, lompok buke langsung tak mbak. Ini dal, ambilnya mesti remasi. Lagi gol. Mas Gabur aku padamu Mas Gabur. Iki separo. Jurakane dhewe tak utut. Ayo. Aku lek tambah 100 meneh. Ayo, Bun. Timbang duite juragan ku tak pek, Bun. Iki 100.000. Kibarkan sang merah putih, Bun. Pejuang pahlawan yang gugur terdahulu. Luar biasa semangat yang begitu menggelora oleh saudara calon Kiai Haji Dabul Almarhum. Alhamdulillah. Almarhum. Lalu aku kan. Bun, Bul. Iya nek pecele barang iki. Sabune kekno juraganmu wedok, Bul. Maksud e? Niki mau subur. Niki iki sik oleh tambahane 100 Mas Ari sound system saking Bendo. Alhamdulillah Mas Ari sound system nggih. Mas Ari pekan party. Nomor 3 Tangpedang Kampe Semi. Loh. Nomor loro sik lemprut. Nomor loro sik golek awak. Bapak Ibu aja mulih. Lah siji urung dikibarne kok genderone. Aja mulih. Aja mulih. Aja mulih dise. Aja mulih. Sapine bete lali-lali iki bos. Aku tak ngomong mbok sik nenek kucang mbok. Batur bunga loro anak bok. Ayo no seno. Kecang temen tali. Bapak dere wangi kaya ngini Timbo oya sing abekti. Kucu ya sing tresno. Dan lagi oke okay. Ojo ngantek di ketrok. Soalnya guys siar kagum meneh tahun ngarep. Lagi MC tak boleh nang sini kandane gak ada anu ngelakunnya. Oh, bener menang aja nakih bosmu lo, Bul. Lah yo. Bapak nang dolak jaluk wae. Nggih, mriki. Wis rajan garingan mboten nampa napa-napa kok selas-selasan iki. Kek kuwi kek eno to, Mbak. Kek eno kuwi men semangat. Lah nggih. Yo ngantek kesandung iki lho aku. Kaget. Iki Bun, naik kira-kira rekasar ini sewana lo kampung lo. Lama. Oke, lihat ya Pak. Alhamdulillah. Motor pun tuh, mungkin kebun kesar apa berigi. Gantun, menggaya kerdiki non.
Suaranya satu gitu. Anakku mas. Anakku barep. Siapa jenenge? Anak loro barep kabeh. Alhamdulillah. Golek anak subur iki cek. Ya dhek urung kena no urung digolek kena. Arep tak golek kena tapi iki rada bau. Ora nek mas subur. Alhamdulillah. Nggih. Iki sing mriki bonus mbok menawa mriku kok iso ngimbangi kula. Aku marahin beli nama mes mas. Aku nyedak-nyedak belantik menggor ambune pesi. Aku ini loko-loko ya. Beda loh orang kayak gini. Ayo kok kena kekwong ini. Luar biasa. Satu pelajaran untuk kita semuanya. Bahwa dengan semangat yang tiada pernah putus, akhirnya menghasilkan hasil yang benar-benar nih. Tahu ngarep gabung tak di sorara daftar loh mas. Tapi ayo kurang sekali gabung kok. Nah anu maksudnya, aku saiki ternyata yo tak amati ternyata tekniknya yo gampang.